Jadi nitik teko bangunane kan bener-bener lawas Masjid Mantub. Lah iku nandakna wong Mantub iku memang bener-bener beriman, insyaallah koyo ngono. Lah untuk jasa-jasane Mbah Margi sing jelas ya menyini Mbah Margi ku waliullah, kekasihane Gusti Allah. Wong sing cedhek karo Gustine. Sing tak ruwi jasane Mbah Margi nang masyarakat siji, Mbah Margi termasuk ahli agama. Ahli ilmu agama, ahli ilmu pertanian, ahli ilmu perdagangan, bahkan ahli ilmu pemerintahan. Contohnya salah siji santri ini ya jadi Bupati Lamongan pertama. Biyen sak durunge bupati ku ya sik Temenggung ngono jarine. Jadi wong biyen kan Temenggung ngono. Jadi ikulah cerita sing tak ngerteni. Tapi Mbak Wali dhewe kan ya jenenge wali. Umpama saking apike jadi wong biyen, saking apike wong kamane. Lah Mbak Wali ku ya termasuk bekas raja. Pernah njabat jadi raja nok ngiri kedaton kono. Makane insyaallah nok makam Mbah Wali kene iki cara keilmuan donya akhirat iku lengkap. Ibarate nek dipek omongan biasa ya cara sugih ya ora semugih, masih wong pangkat ya gak mlite kaya wong pangkat-pangkat ngono ku. Masih derajat dhukur ya ora ngetok-ngetokne, dadi tetep ketok gelem sinambung kalau masyarakat sekitarnya. Buktine wis mati ae makame ya sik dikunjungi wong-wong. Ya ternyata wong sing rene iku ya macam-macam masalahe. Ya ana teko pemerintahan, ana teko pedagang, ana wong sing teko wong sebagian wong sufi-sufi. Nyatane wong sufi ya nyatane gini kan akeh wong sing teko iku. Ana sing ustad, ana sing nyeluk bunyai, ana sing nyeluk pak nyai. Lah itulah bukti bahwa Mbah Margi termasuk keilmuan itu lengkap. Ya jelas beda. Wong Ronggo Hadi ku kan termasuk Bupati Lamongan pertama. Lah Hadi Wijaya kan termasuk Joko Tingkir, termasuk teko Pajang. Kan ya beda. Wong Mbah Hadi ku teko Lamongan. Lho jadi insyaallah ya ngono lah nek memangi ana wong sing isih penasaran ya ayo bareng-bareng doleki. Nek Lamongan ku ya ana kuburane, termasuk ya ana makome Mbah Hadi Wijaya sing disebut Joko Tingkir kuwi. Nah, nek Lamongan dhewe kan termasuk ana Mbah Lamong, sejarah Mbah Lamong ya ana sing ngarani yaiku Mbah Hadi. Sebagian ana sing ngono. Lek cara berita iku ya digawe bener ya bener. Soale ya apa wong jenenge wong cerita. Wong iku nang kuburan iku ya sing diuruhi ya dhewe-dhewe. Permasalahannya apa ya? Permasalahannya iku nang hal gaib. Masa lek gak percaya kok takon ngeduk kuburan. Kan ya ora iso ngono. Soale rata-rata makome wali ku gak siji. Malah aku lho duwe keyakinan dhewe. Justru makome wali sing sak benere ku kan wong ero. Salah takut iku kuwatir disalahgunakno karo wong sing gak bertanggung jawab misalkan kan gitu. Bukti-bukti kan akeh. Ya kabeh ku mek jarene. Lah wong biyen iku lek nyimpen donya iku lak supaya enggak diduk-duk wong, enggak diduk-duk rampok maling kan ya ditengeri kuburan. Aman. Kan gitu.
Nek cara mbiyen Panembahan iku kan istilahnya kan mungkin kaya tempat gula wentak ilmu. Kaya biyen iku ya tempat perguruan, mungkin nek cara saiki iku tempat pondok pesantren. Nah kaya nek sekitar kene iki ya kadang-kadang nek tak delok iku lek aku klisik-klisik nang dhuwur-dhuwur kok ana bekas pecahan piring, pecahan gelas, ya macam-macam lah. Ketoke kan ono kaya dulunya ini biyen niku koyoke pernah disinggahi, ditempati. Ya. Saiki karo buktine kan kene kan termasuk akeh makam. Sing jelas kan dibuktikan dengan adanya makam walaupun tanpa nampak jelas apa sing njero lemah, tapi kan bukti kan jelas. Ono maesan sing gak dikae maesan ya dincep iki Mang Sembojo. Nek urusan tengere wong mati iku mulai mbiyen sampai saiki ya rata-rata ditenger ke Mang Sembojo. Nah itu. Nah bukti nek dhuwur-dhuwur iku kan kaya kuburan kabeh. Ya mungkin biyen iku nek kene kan ya tempat-tempat kanggo istilahnya ngelek ilmu ngono kuwi. Istilahnya ngene perguruan, mulane cara biyen iku kan dijenengno Panembahan. Ketokane nduk kono. Ya, sing jelas Mbah Sidomargi iki ya gak iso lepas teko sejarah Mantup. Ya mergo anane Mantup iki ana jeneng Mantup iki ya mergo Mbah Sidomargi iki.